Ya, Mas Ngadi, anak wayang Tritunggal Budaya.
Sing
Pokoknya tujuh karepe iki. Baru. Apa ya guys? Ya monggo. Ambil napas. Kaya ngene lala Selamat datang buat sedulur-sedulur seni semua.
tunggal budaya mohon merapat di tempat pentas kadikaren ya tidak anak wayang Mas Edi ora numpak sapi Orang duwe sapi dewean opo ora wedi nganggur tulung purun ngancani gelar semas alias kebetulan kancane kata rada kabutan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula baik upaya apa itu bil mong legan golek momongan ayo dikomplo Mas blonjo nang ombak badhe pindahan Wah, mas sampean ampun kuciwa kula prawan kenyaran ditinggal pacar awan-awan lunga blonjo nang pasar pae ayo awan rondo nganggoku ora pati penting ning suara mas tuku gelang apa anting-anting joso perlang ya ben prawan dijamin kepling selewas asik ayo goyang oslo-oslo yuk ayo oslo-oslo ayo hati ayo pati